Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adata wa haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah kita nampi pinten-pinten peparing ingkang agung saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita sami sareng-sareng berusaha mensyukuri nikmat menika kanthi ucapan alhamdulillah. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh menika saestu-estu dipun tetepaken dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Mula saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin. Ya kathiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahmul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek. Soal semeng niku wau nggih. Semeng jeneng didelok wong. Soal seneng dadi wong terkenal. Niku sing kathah-kathah. Niku saged berakibat fatal. Wonten ambisi seneng didelok wong. Ambisine tok niku wong pun mboten seneng. Nggih nggih. Wong niku kok ro lek enek wong niki ambisi. Niku ngoten wong pun mboten seneng kok. Mergo napa? Orang itu sebenarnya ingin masing-masing ingin eksis sendiri-sendiri, pengen ketok dewi-dewi lho. Terus enek wong kok neronyol-neronyol pengen ketok dewi liyane gak oleh ketok niku terus liyane ketutup. Niku. Mulane nggih paling selamat ini ngangge teorine Syekh Ibnu Athaillah tengene soal ikhlas niku kangge cara idfin wujudaka fi ardil humul famana bada mimma la yutlam yutfan la yatimun tajuhu. Menemu wujudmu ning gone bumi penyamaran mergo apa wae sing tukul saka barang sing ora dipendhem kuwi wae ora sempurna. Wong amal kok sing amal niku tidak punya keberanian untuk mendem wujud
niku mengke hasil amale mboten sempurna. Mboten sempurna. Niki pun dadi kenyataan. Artinya bukti pun kathah nggih. Bukti pun kathah sangat program napa acara-acara keagamaan sing digawe tiyang sing kudu glus terkenal ngoten nggih. Kabeh melu glus. Ora-ora malah ilang. Cara buah ngoten glis rontok, urung tuwek wis rontok. Mergo napa? Cara oleh mendem niku mboten tenanan. Wit niku lek akar tunjange niku mboten nunjem teng napa? Teng lemah sing jero sing tenan gampang rubuh nggih. Wit telem sing cangkokan niku lek gampang rubuh. Mergo napa? Mlebune teng bumi kurang jero. Wong amal niku lek mlebune teng penyamarane wujude Allah, teng penyamaran wujud diri kepada kenyataan penampilan Allah niku mboten jero tenan. Niku gampang ilang. Kados nek wali songo niku barang sepele-sepele ngoten krana ikhlas gampang terkenal niku. Kadek nggih mboten gampang ilang. Sluku bathok sampai karo karepe barang wong do hafal. Lah sing lagu sing anyar-anyar niki lah diobok-obok wis gampang ilang wis. Gitu nggih, keteral lagu sing anyar neh gitu. Tapi lah sing kuno-kuno sing ikhlas-ikhlas, sing murni, sing tidak ada kepentingan diri sing rena-rena, niku ngantos sakniki sing terkenal. Gitu. Lah terkenal niku. Amba atiku lima warnane niku lah sakjane lawas banget. Malah sing asli sing dawuh niku nek salah namine sinten Ibnu Ayyad ya. Ibnu Ayyad niku lahir pada abad ketiga Hijriah. Bisa niku sahabat 14 niku sik dawuh tombo ati lima warnane kanggo terus sampai diterjemah cara Jawa, diterjemah pujian macam-macam karena saking ikhlase. Leh Jawa niku murni, dia tidak punya kepentingan macam-macam terhadap dawuh itu sendiri. Padahal jane upama jenengan kok punya kerelaan untuk memendam diri bahwa sifat kesempurnaan yang tumbuh itu adalah dari Allah, sementara saya itu hanya nunut. Kok kerelaan itu muncul? Kok terus nisbat itu oleh Allah dihapus juga tidak? Terus sampai karo Allah Ta'ala terus dibusek ora panjen ora kowe sing ngamal iki ngamalku boten, tetep kalih Allah niku nisbat itu terus akan nempel pada sampai dan sebenarnya tidak pernah hilang. Ngoten. Terus senajan ibaratnya ngeten. Ini tiga contoh ngeten. Enten mantu nggih. Mantu sarjana. Maratuane jan bangga kalih mantune sing sarjana niku. Nomor kalih maratuane digawakno omah apik. Wis sertifikat sak macem-maceme jenenge omah, jenenge tanah, terus sertifikat terus muni jenenge mantune niku. Nah, pas boyongan teng omah anyar niku, kanca-kancane sing biyen kuliah niku diundang kabeh. Semoro kalih kancane, "Kok gawe semendah." Gelis ya. Lagi rumah tangga oleh 2 tahun wis omah apik ngene. Terus nanti karena dhek pancen njobong lugu, senajan dhek sarjana tapi lugu. Aku jane ra duwe apa-apa lho. Ngene iki kabeh maratuwa. Tenan. Aku jan ora kangelan blas iki. Aku gak ro jawane wis. Aku mek udal-udul ngono tok ae. Mek ngramut putune maratuwa. Ngramut putune maratuwa karo ngramut anake maratuwa sak iso-isoku ngono tok ae. Itu karo maratuwa tiga iki tanah semene mbane itu pasaran aku kabeh sak sertifikate jenengku. Ijen maratuwa kok pancen maratuwa hebat tenan. Lho, muni ngono kuwi lho. Kok terus maratuwane terus jabut ya iku kayak kuwi dudu kayakmu mosok ngono maratuwane. Lho, nek perlu malah ditambahi nggih. Jan mantu kowe pancen mantu bener dari cek ngelingi asal usule. Ngoten nggih. Niku malah ditambahi mengki ya. Lek ngono perusahaan sing kono kok tak jenengno kowe pisan malah. Jadi sajane wong ikhlas niku mboten kok kudu melepas secara nyata. Kula mboten purun api ora ngono sing dimaksud. Jadi ini hanya soal
benar-benar mengembalikan nisbat kepemilikan segala sesuatu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kok terus Allah taala terus mari ngono jenengan melok hilangi sisan boten malah lek perlu niku mengke krana iso dipercaya tenan. Dititipi ilmu kok. Dia pagah kelingan iku ilmuku, malah ditambahi kata niku ilmu. Dikai bondo kok dia gak rumangsa melok duwe bondo, malah disedekahne, dimanfaatne, dienggo ngramut masyarakat, dienggo menyejahterakan makhluk ke Allah. Iku kan Allah malah ditambah-tambah. Wa in syakartum la azidannakum. Iku wong ikhlas niku jane mboten kelangan napa-napa. Namung kelangan penisbatan amal kepada dirinya. Namun itu tok. Dan pada hakikatnya itu juga nggak hilang itu, nggak hilang kok. Terus tukul kok deh. Enek klopo dipendem, wujudnya klopo hilang deh. Nggih. Enek klopo dipendem, wujudnya klopo hilang. Tapi napa itu hilang tenang. Wong ngalih bentuk wonten mawon. Dadi ya dadi glubu. Malah dadi akeh ta nggih. Munggah terus gunung ndak dhuwur susu blarake dadi akeh. Susuhe klopone wong dadi pirang-pirang. Lah wong ngamal niku lek ikhlas niku kok terus piyambake ical niku mboten. Imam Syafi'i niku enggak ada mazhab, dunia ilmu disebarno kanthi ikhlas. Ilmu fikih, ilmu usul fikih. Imam Syafi'i pun sedo ning ilmune sik urip terus. Kok terus Imam Syafi'i ditinggal lagi mboten nggih? Mazhab Syafi'i, salat sing carane ngene iki sing nguruki biyen Imam Syafi'i lho, katut terus. Padahal iku Imam Syafi'i lahir nek salah abad ke-200, abad kedua. Jadi tahun 200 pinten ngoten. Niku saniki wis abad ke-14, 15. Berarti 1300 tahun lho nama Syafi'i terus muncul. Gitu nggih. Mergo cara woh-wohan niku wis kadung mutunya mutu hebat sekali. Jadi sampai pirang-pirang ratus tahun wah terus gak leren-leren. Nek kula sampean ngamal lak kaya jagung akhir panen wis bar. Nggih. Saniki kula sampean rata-rata ngamale kaya jagung. Mergo napa anggere wis panen wis bar ngamal anggere oleh opah ya wis semangsane ku hasile. Pengajian anggere oleh amplop ya wis semangsane ku hasile ngaji. Ya akhirnya sing mulai ke pengajian ya wis bar ngajine ya wis bar ora nek kumpulane apa-apa kok. Wong mboten ikhlas nggih. Niku rata-rata ngoten. Mergo napa pengakuan-pengakuan itu tak persoalan. Sedaya perkawis sing urusannya kembali kepada soal cinta keterkenalan dan lalu dia menjadi sesuatu yang di puncak. Yang itu semua bisa membuat cacatnya ikhlas. Dan niku sakjane napa nggih? Nggih pancen dadi cacat ikhlas niku terus goang. Sing goang napa langsung, sing goang tauhide. Sing goang imane. Lah kok ngoten? Nggih lah terus mesti niki lillahi taala ngoten terus malih li maratuwa li bojo li kanca li tangga li penggemar li pendengar li terus Allah malah boten ketok langsung cacat kok niku li annahu imma sukutun nas an nadhari ilaihim au sukutun nafsi an nadhari ilaiha. Begi kok iso cacat napa to? Mergo menungso niku nek kepengin ikhlas kudu berusaha menjatuhkan manusia dari pandangan dia. Niku lho, kowe iki gak wujud. Teng ati lho nggih. Kaya kula ngeten iki teng jero ati kudu iso metu kata-kata kabeh sampean iki mboten wujud. Sampean pating jengglek niki sejatine mewakili pengawasan Allah kepada diri saya. Sing panjenengan dhewe hasilane mboten wujud. Begitu pula sak jenengan nalika nyawang kula ya kudu ngoten. Jenenge Pak Imron iki gak ono sing ono kuwi ilmu sing dienggo bungkus Pak Imron, kudune ngoten. Jadi aku gak ngrungokno omongane Pak Imron, tapi goleki ngilmune Allah sing terselip teng jerone bungkus niku.
Nah, niku lek saged ngoten mengke lak padha amane. Jenengan ngaji nggih aman, sing ngrungokno kula sing ngomong nggih aman. Niku sukutun nafsi anin nadhari ilaiha. Nah, dirinya itu jatuh tidak pernah diperhatikan. Itu ikhlas yang sejati begitu. Wala yathbutu lil murid jami'u dzalika illa bil khumul wa sukutul manzilah inda nafsi wa inda nas. Nah, kenging napa kok kudu dipendem? Mergo lek ora dipendem. Itu sulit bagi seorang murid untuk bener-bener napa ge penak niki kula ngomong malah penak gitu nggih. Ngomong sampeyan mboten wujud. Sampeyan mboten enten. Masa sampeyan mboten ngelem mboten masalah. Iku diomongne penak. Tapi ngeten iki sampeyan kok sesuk gak teko kabeh. Kula ya lokro. Loyo malah ngajine ya ora. Lah sing diomongi sapa wong? Ora nek sing teko. Iki lho nggih. Tapi mboten kok niku sampean terus mboten hadir ngoten sing dimaksud. Jenengan tetep wujud ana, tapi sampean kudu kula pendem. Kudu kula blesne ambles sing ketok ben rata. Ardul humul bumi. Bumi niku padha kula nggih bumi sampean bumi rata wis padha-padha lah. Ora kok sing ngoceh teng ngarep niki luweh pinter terus sampean luweh bodho. Ngoten. Kok terus napa? Kula niki luweh asor jenengan sing ngono nggih mboten padha jenenge dipendem. Dengan begitu nanti akan tumbuh kesadaran masing-masing. Jenengan sing ngrungokno insyaallah nggih oleh ilmu saking Allah sing manfaat. Lah kula sing omong ya insyaallah iso menyerap ilmu maneh sing luwih manfaat malih. Kanthi ngoten mengke padha amane. Den. Lek sampai mboten ngoten. Nalikane kula panjenengan mboten mampu memendam itu, maka kula panjenengan ini mboten saged menafikan, tidak bisa menghilangkan kepentingan-kepentingan yang muncul setelah itu. Lek sampai jenengan kula anggap wah penting kabeh kok hadir iki. Wong hadir kabeh akeh, maksudku akeh, penting iku. Nah, sampai mboten ngoten kula terus nganggep jenengan iki kaya sesuatu yang penting, berarti kan menutup kepentingan Allah. Nah, napa to sing marai wong niku dadi penting? Mergo istimalatu qulubil khalqi lima yara li nafsi alaihi minal haq. Mergo wong terkenal niku enten unsur kecondongane ati sing dukung niku lho. Kecondongane atine sing ngidolakno niku mendukung sing dadi idola. Ketika mendukung sing dadi idola, orang yang diidolakan itu lalu seakan-akan oleh nagih napa-napa teng sampeyan. Sehingga nalika kula dugi teng ngene sampean kaya sampean wajib ngurmati kula. Sehingga sewaktu-waktu saya minta apapun kepada sampean kudu nuruti permintaan kula. Lah itu nanti yang jadi akhlaknya jelek. Lho ngoten malih napa akhlakul karimah ilang. Niku fatatuhu nafsu ila dzalika du'aan khafiyah, maka itu dia akan menarik, nafsunya akan menarik itu dengan samar-samar. Dia berusaha agar posisi ini jangan hilang. Lah enak lah jadi terkenal enak lagi. Rono-rono minggu warung gratis, nganu gratis, apa-apa gratis. Kemudian jadi kiai ora lapo-lapo mek ngomong ngoten tok mulai diamplopi. Lha penak ta nggih? Akhirnya seakan-akan pengajian dia itu dinilai sebesar amplop, dia kan terjadi kecil kan. Nggih. Jadi kecil nilainya jadi gitu. Ilmu itu dari Allah dan ilmu itu mahal sekali harganya, kok meng diregani meng duit sak amplop kan nggih. Terlalu hina akhirnya. Tertutup itu. Tertutup. Nah, nek pun ngoten niku akhirnya piyambake fayan sabihu amalu birriya'in sibagon la tafattanu lahu. Secara tidak sadar dia akan berusaha untuk menutup amal itu dengan riaknya. Jadi ngomong ya ikhlas, kula ikhlas kok ngaji niku mboten krana napa-napa, tapi coba
Lewat ngandel kaya kula ngeten iki amplop dilereni kok telung penampilan gak enek amplop. Mungkin sing keempat mungkin kula alas loyo. Berarti lak kula mboten ikhlas to. Lho mboten mboten ngandel sama jajan. Zaman sesuk berapa kali pertemuan sama ampun dugi mboten. Kula mengkelak terus telepon teng Mayangkara. Pun mboten usah rekaman pun. Lho karena itu kecondongan hati. Maka kalau kita mau benar-benar lari, fafirru ilallah, lari kepada Allah, berarti meninggalkan selain Allah, maka semua ini harus dipendem, termasuk wujud awak dhewe kudu dipendem. Aku jane ra iso apa-apa. Ora iso apa-apa. Sing ditakjekno kuwi jane duduk ilmuku, kuwi ilmune Allah. Sehingga biarlah ilmu itu tampil dengan sendirinya. Kalau itu bisa begitu, itu insya Allah selamat. Tapi panjang angel, betul lagi. Soalnya kadang-kadang metune riak itu gal titi, buatan ketara kok. Buatan ketara. Pergi wonten hikam niki piyambak sing wingking, mangke wonten keterangan rubbama dakhala riya wa alaika haitsu la yanzurul khalqu ilaika. Seringkali riya itu bisa masuk di dalam hati walaupun orang tidak ada yang melihat. Gak ada lagi. Jadi orang ada yang delok, tapi riak bisa masuk. Karena apa? Dia menghayal seakan-akan dia dilihat oleh orang banyak. Dan nasibnya kayak ngeten iki. Nek kula nuwun saking napa kok jenengan perlu hadir teng ngene rekaman niki. Iki jane nggih bantu supaya kula mboten GR. Lek sampai mboten enten hadir justru kula malah membayangkan untuk nalika kula terus studio teng napa teng kabin sing sepi mboten enten wong. Justru kula langsung membesarkan diri khayalan saya bahwa saya nanti akan didengar oleh seluruh pendengar yang ada di Blitar, Kediri, Tulungagung. Malah akhirnya kula gak enek sing delok rumangsane didelok wong sak waret-waret. Itu lebih berbahaya lagi. Ya nek sing rawuh ketok enak musak ini kan kula anggap wis kanca biasa ngaji, biasa kayak biasane. Jadi enggak ada peningkatan frekuensi macam-macam. Ini salah satu cara untuk menutup itu. Kan penak ngoten sakjane. Soalnya untuk setingkat kula panjenengan. Ya setingkat kula panjenengan sing duwe kepentingan ngeten iki lah geblegong-blegong soal riya niku wis sego jangan ya to nggih. Nggih, nyatane jamaah dipaido ngalah jamaah barang lah apa biasane ora. Ngono sesuk sepure ora jamaah. Mergo berarti oleh tumandang jamaah lah krana enek paidonane wong utawa dilem wong. Basa enek sing maido ya terus pure, utawa dilem wong kok pure. Padha ae. Samane panjenengan sak kampung ngene iki paling sregep iki sampean. Tenang. Ora enek kok sing sregep ning langgar ngumpuli sampane gak enek. Bar dilem ngono kok sesuk terus laran. Niku ya gak ikhlas, niku riya lho. Bar dilem kok terus mundur gak ngamal, niku ya riya padha mawon. Dan soalnya jangan bedanya ya dilem kok terus beda, bedanya itu beda mundur apa beda meningkat. Di paido kok beda, beda mundur, beda meningkat. Ya kuwi nggih ora murni. Lek wong murni niku wong Gusti Allah ora tau loro telu, Gusti Allah siji terus. Lah apa kok dibidak-bidakne? Dia ingin didelok wong ya Allah siji, saiki gak didelok wong Allah siji. Lah apa bedanya? Nek pancen bener-bener oleh ngamal lillah tenan, lagi mboten enten macam-macam to nggih. Lho kok pancen ya nggih. Wangel kok niku lek mboten latihan bener-bener delik. Lah wa bi qadri tahaqquqika bi wasfil humul ya tahaqqaqu laka maqamul ikhlas hatta tatakhalasa fi dzalika min ru'yati ikhlasika. Maka sebenarnya dengan setingkat apa kamu mengkumulkan diri, maka pada setingkat itulah makom ikhlasmu muncul. Semakin dalam kamu memendam diri, maka semakin tinggi makom ikhlasmu itu tercapai. Sehingga sampai ikhlasmu itu pada tingkatan bahwa kamu tidak merasa ikhlas. Sampai ngono sampai. Kalau aku ijek ngerasa ikhlas kan berarti si fonismu. Padahal yang jenenge ikhlas, puncak ikhlas betul-betul ikhlas itu adalah rahasia Allah.
Al ikhlasu sirri. Ikhlas niku termasuk rahasiaku sing tak selehno wadhu fi qalbi man ahbabtuhu. Ikhlas kuwi tak selehno ning gone atine wong sing tak demeni. Lho lah iku rahasiane Allah. Sampeyan kok wis menfonis dia aku ikhlas. Apa kuwi Gusti Allah? Kok wis memutus bahwa kamu ikhlas. Dan mulane lek delok ngriki niki cara hitungan wong bangkrut karo sing gak bangkrut ngoten akeh sing bangkrut timbang sing ora. Mergo wong kata sing GR. Maksudnya ngamal sak tumpuk api kathah. Tibake bisa diukur teori ikhlas niki. Iku tibake akeh sing namung ngrongsokan ngoten lho. Tuas kalau ngidul ditawakno, aku duit pirang-pirang atus juta, tibake niku gambar duit. Aku duit emas kurang-kurang kilo, tiba bisa diteliti tenang tiba kuningan lho ngoten lagi. Banger tadi malah gak payu didol. Tapi ya aja dibuak. Kuningan-kuningan ritek dikelompok-kelompokno, sapa ngerti sampeyan dadi emas tenan. Niku saged ngoten niku. Ngoten. Wa annal ikhlasa fi ghayati su'uba ala nafsi wa annahu a'azzul asya fil wujud. Pancen kedah kita sadari ikhlas itu bagi nafsu loh nggih, mboten bagi hati lho. Bagi nafsu, nafsu yang paling abot niku nafsu. Bagi nafsu ikhlas itu memang sulit. Sangat sulit. Mergo napa to? Wong ikhlas iku melepas kepentingane nafsu. Kayak nafsu niku kudu nantuk aku, ngamalku, ganjaranku, swargaku, kabeh diitung nganggo ku. Ngoten lho terus ora ki kon ngele. Allah, kayak Gusti Allah, aku ora melok duwe. Aku lha niku nek diomongne penak namung pinten kecapan niku. Ngamal iki Allah, penake ra karuan ngoten niku. Tapi niku tetep jenenge atine sepanggah muni. Sing ngaji aku ya ngajiku, nyatane sing tampil aku ya aku. Apa Allah itu ngoten ya. Nafsu lho nafsu. Nah, mula saka niku itulah yang namanya jihad. Itulah namanya perang. Memerangi keakuan untuk mengakui sesuatu yang bukan miliknya. Jangan membunuh akunya, tapi memberantas pengakuannya aku untuk mengakui sesuatu yang bukan miliknya. Itu yang paling berat. Jadi kadang-kadang terus orang yang salah sasaran. Aku nu dipateni. Juga sampai ndek orang dua aku blas. Terus nganu dan itu salah sasaran. Betul nggih? Mulai petuk wong wedi salah-salah ngoten niku. Nah, sakjane sing kudu diberantas dudu akune wong aku niku gawan keng Allah nggih. Sing kudu diberantas niku demene aku terhadap sesuatu sing bukan milikku. Nah niku sing kudu diberantas. Mulane istilah idfin wujudaka fi ardil khumul. Pendemen wujudmu ning gone bumi penyamaran. Sing dimaksud niku boten kok sampean gak oleh wujud ngoten nggih. Tapi tetap diakui wujud itu ada, tapi tidak perlu muncul karena hakikat kemunculan itu adalah penampilan Allah Subhanahu wa taala. Niku di napa dilatihke senajan angel niku mboten berarti mustahil lho nggih. Angel itu bukan berarti tidak bisa, tapi memang itu harus melalui jalan yang sulit jenenge apa? Akobah, dalan bukit pinggir gunung pisan. Jadi munggah angel lek gak hati-hati iso jebrang. Tapi ora kok berarti terus moh munggah gunung. Saman mau munggah gunung ya ora bakal roh puncuke gunung. Sampai wonten seorang sufi terkenal namanya pun Syekh Sahal bin Abdullah At-Tustari. Syekh Abdullah At-Tustari niku dawuhaken nalika dipun sumuni pirsa dening santri-santrine. Panjenengan dawuh lan dipun sumuni pirsa ayu syai'in asaddu ala nafsi. Nah lu Syekh cara wong riyadhah, wong tirakat, wong berjuang niku jane sing paling abot niku napa?
Lek riyadhah latihan melek itu kata sing ta nggih. Latihan melek ngoten. Iku enten sing kuat sampai 40 dina gak tublas kiat. Ngoten latihan luwe pirang-pirang tahun ngerawat gak mangan sego. Enten sing latihan ngebleng mutih. Ngoten kata sing kiat. Tapi lek sampai latihan dijlekno wong ati gak lara niku. Petuk wong di lho ngoten terus ati pagah ora lara lho niku angel ku paling abot lek wong tirakat apa iso ngelong-ngelongi macam-macam insyaallah akeh sing nekat ngoten sing kuat niku nggih. Lha dijawabke ngeten kala sing paling abot ditumpangno nafsu kuwi al ikhlas. Sing paling abot niku napa? Ikhlas. Ya kok ngoten nggih? Ngoten. Mergo li annahu laisa laha fihi nasibun. Mergo ning gone makom ikhlas kuwi nafsu blas gak oleh bagian. Nafsu niku lho blas gak dibagian. Lha piye wong nyata-nyata kangelan terus ora itu bagianmu iki kaya Gusti Allah lho betul lagi. Nafsune mongkel-mongkel lho. Ora iki kaya Gusti Allah itu jugamu. Padahal nyata-nyata sing dilem aku lho ya. Anu lho iki naos jenengan niku sae. Iki pula terang-terangan wong niku sing dilem sing kula lho nggih. Anu lho iki saestu tiang-tiang niku mirengake ngaos jenengan niku jan marem. Iki lak nyata-nyata kula sing dilem. Lah kok terus karo perjuangan tirakate kula tampil. Kula tampil ora su nafsu kowe ora dilem. Sing dilem Gusti Allah. Kowe iki gak oleh apa-apa. Niku cara bocah cilik lagi terus pure. Iya lagi. Lalu dikene dawuhipun Imam Busairi wonten ing Burdah dipun dawaken an-nafsu kaptifli. Nafsuku kaya bocah cilik. Ngoten, nafsu kaya bocah cilik. Kabeh diakoni. Kabeh diakoni ngoten. Ora boleh duwe diakoni iki kaya sapa kayakku ngoten. Iki make sapa makku. Ora makku kaya tak pek makmu ngulo nangis ngoten. Lah nafsu kula sampean yo ngono lho sakjane. Iki ngelmune sapa? Ngelmuku, ora ngelmune Gusti Allah. Nangis. Lha mboten nafsu niku ngoten. Iki mulane abot ikhlas niku. Wa qala Yusuf ibnul Husain. Syekh Yusuf bin Husain radhiyallahu anhu dawaken, a'azzu syai'in fid dunya al-ikhlas. Ngoten. Angel-angele suwiji-wiji ning donya iki, perkara sing paling angel kuwi ning donya iku ikhlas. Nek ngamal akeh sing iso. Akeh wong ngamal iku, akeh wong ngamal. Gitu nggih. Salat tahajud sungi 1000 rakaat ngeten sing saged. Ngaji kitab kurang-kurang 1000 kitab iso. Budal mondok mulai cilik sampai tua ning pondok terus akeh sing iso. Poso menaun nglakoni riyadhah dalail 3 tahun kuat. Ana sing riyadhah macam-macam wiridan gedhu ning makome Wali Songo mlaku sikil kuat. Niku kathah nggih. Ngamal niku kathah sing kuat, tapi sing paling angel niku ikhlas. Senajan napa? Secara fisik niku gak ketok. Napa to sebab kok angel? Mergo niku wau nafsune gak uman bagian. Wa kam ajtahidu fi isqatir riya, dawuhipun Syekh Yusuf. Sudah sering aku berijtihad, berjuang, berusaha kuat sekuat tenaga aku berusaha fi isqatir riya untuk menggugurkan riya dalam hatiku. Dan anggol bisa angko hatiku tapi ketoke iki fakaanahu mongko kaya-kaya sak temene riya iku yang butuh tukul fihi ing dalem riya dalam hati ala laudin akhir ing atase werna sing liya. Mungkin aku riak sing iki iso tak tanggulangi muncul riak sing model liya neh. Tak tanggulangi muncul riak sing bentuk liya neh. Panjenengan nggih angel nggih. Nggih gak angel padung nembel. Wonten malih soal ikhlas dipun dawaken komentar soal ikhlas menika dipun dawaken Syekh Abu Thalib Al-Makki. Syekh Abu Thalib Al-Makki
wonten ing tiyang sing terkenal nggih niki termasuk piyambake wafat tahun 386 Hijriah wafatipun. Dados saderengipun Imam Ghazali kirang kalih abad. Imam Ghazali menika tahun gangsal atus nggih. Imam Ghazali tahun gangsal atusan, niki tahun 300-an. Dadi tok teng Masehi tahun 996. Syekh Abu Thalib Al-Maki dawahaken wal ikhlasu indal mukhlisin ikhrajul khalqi min muamalatil khaliq wa awwalul khalqi an-nafsu. Dan dawuhipun Abu Thalib Al-Maki, al-ikhlas, yang namanya ikhlas itu bagi orang yang ikhlas adalah ikhrajul khalqi, mengeluarkan makhluk min muamalatil khalqi, dari keterlibatan muamalah kepada min muamalatil khaliqi, ketika kita beramal untuk khaliq, untuk Allah Subhanahu wa taala. Ketika beramal untuk Allah, selain Allah keluar, ojo melu-melu, betul lho maknane. Keluar, ojo melu-melu. Nah, monggo. Nalika panjenengan aja menghadap kepada Allah niku enek sing melok. Sing melok sing paling dekat sing nafsu. Wa awwalul khalqi an-nafsu. Makhluk yang pertama kali dekat dengan amal panjenengan niku nafsune dhewe. Mergo napa? Sing ngakoni kok amalku. Lho niku lak nafsune niki ta. Nek wong liya mungkin mboten ketok. Mungkin sampean gak didelok wong salat bengi, tahajud bengi, salat dhewe ning jero kamar niku lak mboten terus delok lho nggih. Tapi lak terus panggah nafsune niku melu. Aku wis tahajud. Nek gak nek wong ora sesuk tak kabarane aku ndek bengi wis tahajud lho. Lek perlu diumumno. Pengumuman, saya sekarang sudah tahajud. Jangan dikatakan orang jelek ya, saya sudah tahajud kok. Itu sampai muncul begitu itu kan dari nafsu dong ya. Wal ikhlas indal muhibbin, ini wau ikhlas indal mukhlisin. Saniki ikhlas indal muhibbin, ikhlas bagi para pecinta. Cinta itu melakukan apa-apa bukan untuk dirinya, tapi orang bercinta adalah melakukan sesuatu untuk yang dicintainya. Nah, napa niku? Al ikhlas indal muhibbin alla ya'mala amalan bi ajli nafsi. Ikhlas indal muhibbin adalah tidak sekali-kali melakukan suatu amal untuk kepentingan dirinya. Sama sekali bali ngamal nanti kepada saya itu gak dihitung. Kalau tidak begitu, wa illa, kalau tidak ikhlas bagi muhibbin, dakhala alaihi mutalabatul iwad au tasawwufun ila haddi tab'in. Kalau orang yang muhibbin, yang cinta kepada Allah, itu tidak benar-benar ikhlas, artinya dia masih punya kepentingan diri, maka di dalam amalnya dia masih ada tuntutan jaluk ijol, tuntutan jaluk ijol, atau minimal kengoyoan untuk apa? Jaluk bagian akonono to aku iki sing amal aku ngono lho, akonono ngono lho. Niku sik terus nuntut mawon ngono. Walaupun panik wis kula mboten oleh swarga, mboten napa-napa Gusti. Kula mboten sampean kei ganjaran, mboten napa-napa pancen kula ngamal iki ikhlas kangge panjenengan. Tapi lek terus diputus, ya ngamalmu ikhlas tapi ku duduk bagianmu wong ngamalku kekku. Kowe aja melu-melu. Mboten sik urung karo nek kuat lho. Niku sing jenenge tabiat kemanusiaan masih tetep Gusti niku ngamal kula. Iki pagah ngono disian. Cara dicabut bleng ya tak tampa. Kowe jangan sama melu-melu kekku kabeh iki. Ini nafsu sik bengok-bengok. Gitu nggih. Tapi lek pecinta tidak. Cinta niku kabeh diwene ya
Orang bojo lak ngoten ditakoki, iki kaya sapa makekmu? Iki kok enek wong ganteng iki kaya sapa ya? Kaya wong ayu iki lho sing ngarepku. Sampai awake ora diakoni ya. Iki lho nggih. Jumene mung njaluk bintang bulan gak isine awakku pen, Nduk. Niku lek wong muhibin tenan. Lah wong sing cinta dumateng Allah niku pun mboten ngitung bau piwales, mboten ngitung diri, tapi benar-benar semuanya total untuk Allah Subhanahu wa taala. Terus wonten malih al-ikhlas indal muwahhidin. Ikhlas bagi orang yang mensatukan Allah, mengesahkan Allah. Yaitu khurujul khalqi minan nadhari ilaihim fil af'al wa tarkus sukun wal istirahah bihim fil ahwal. Napa ikhlase wong tauhid gini ku keluarnya makhluk dari pandangan mereka di dalam melakukan amal. Artinya nalika kula panjenengan lakoni amal niku blas makhluk itu tidak pernah memandang kepada kita dan kita pun tidak pernah memandang kepada makhluk. Mergo napa? Tidak ada yang memandang kecuali Allah. Wong bertauhid soalnya. La nazira illallah, tidak ada yang melihat kecuali Allah. Begitu pula ana la anzuru illallah, saya tidak melihat siapapun kecuali Allah. Berarti makhluk terbudi keluar sudah, keluar dari arena ini, arena pengamalan. Sehingga dari sikap yang demikian, maka dia tidak pernah merasa tenang, dia tidak pernah merasa enak ketika suasana-suasana batin bersama Allah itu ada makhluk-makhluk lain yang ikut-ikut campur di situ. Nalika piyambake ngamal kok ning jero ati jek merhatekno wong liya niku krasa grenjel ngoten, krasa gak enak. Krasa grenjel ngoten niku. Jan ora niku soalé nalika nggih nuwun sewu lho nggih. Iki contoh lek canom penak nalika wong niku cengkrama dengan pacarnya mojok nggih. Mojok genak-genik wong loro ngoten. Terus enek sing delok wong liya ngoten lagi mboten penak. Nggih ta nggih? Mboten penak to niku, keganggu. Begitu pula seandainya panjenengan pas ngomong-ngomong karo pacare sing paling dicintai dan hanya satu-satunya itu dia punya pacar. Moro-moro pacare niku enek wong liwat terus mulai kan delok ngoten sampeyan kita tersinggung nggih. Begitu pula orang yang muwahhid, yang hanya satu kepada Allah amalnya itu, dia tidak pernah berpaling melihat selain Allah. Begitu pula orang lain tidak boleh melihat dia ketika dia beramal kepada Allah. Artinya bahwa hatinya itu nyantol ning Allah lek iso wong liya gak oleh melu-melu ngukumi, gak oleh melu-melu ngrasakno ben tak ngrasakne dhewe iki oleh ibadah Allah. Nah, mula kula panjenengan lek kepengin ngrasakno niki wau ya tetep modale sami kalih sing wau kudu napa memandang wujud di dalam bumi penyamaran. Fa idza akmala al-abdu nafsahu, kalau seorang hamba sudah mau masuk ke dalam penyamaran, dalam pemendaman wujud tadi, wa alzamahat tawadhu wal madzallah, dia selalu memposisikan diri di dalam posisi tawadhu dan kehinaan di hadapan Allah. Wastamarra ala dzalika, dan terus menerus suasana itu dilakukan. Shara lahu khuluqan wa jibillatan bihaitu la yajidu li do'atihi alaman. Akhirnya posisi rendah, posisi hina itu menjadi perilaku hariannya dia, sampai itu menjadi watak dia, sehingga ketika dia diletakkan pada posisi yang paling rendah sekalipun dia tidak pernah merasa hina. Mereka apa? Rendah di mata manusia itu sebenarnya adalah istirahat dari tanggung jawab ngurusi menungso. Karena apa? Ketika saya rendah, tidak dipandang oleh manusia, berarti saya langsung hanya diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nalikane aku mojok karo pacarku ning pojokan, enek wong liwat gak ngreken aku. Wong liwat gak ngreken aku.
wong liwat gak kenal aku beneran. Gitu nggih. Tenggene tempat-tempat rekreasi, enten tempat duduk di satu pojok tempat rekreasi niku, terus tenggene napa niku sing ngene naungan nganu sing enek daduk nika terus dhewean wong loro tok omong-omongan ning kono. Ya enek wong liwat wirawiri ya akeh ngoten lho nggih. Tapi gak ngreken. Kan semakin asik. Ya jal sing liwat enek tanggane sing sampean kenal. Tunggu rene lho ngoten bingung lan deleno rai gitu nggih. Nggih. Artinya ketika kita memandang makhluk itu sesuatu yang benar-benar nyantol pada hati kita selain Allah, maka ketika kita berhubungan dengan Allah itu akan mengganggu berhubungan kita. Nah, kok panjenengan dinyek wong sithik mawon sampean pun gelo. Tapi lek wis kulino. Pun kulino napa? Pun kulino ino, pun kulino asor, wis dadi gak terkenal. Ukuran gak terkenal itu terus lho. Teko ya ora nek sing ngreken, upama gak teko ora nek wong nakokno. Niku ukuran wong terkenal gak terkenal. Teko ora nek wong reken, gak teko ora nek sing nakokno. Niku jenenge wong khumul tenan. Khumul niku ukurannya sampai ngoten niku. Ya beda lek kadung dadi pembicara. Pengajian yang akan di mau itu hasanai oleh yang terhormat Yai DRS Imron Jamil dari Jombang. Lha niku kok terus Kiai Imron koyo kula niku terus ora teko ngoten. Lha niku kabeh dinakokno. Imron ning di garawuh-rawuh ngoten. Upama teko dadi perhatian. Lha iku wis rawuh ngoten. Iku jenenge dereng khumul. Dereng khumul. Sing penting lah pun posisine ngoten niku terus pundi napa terus kula kudu ndelik terus diundang ora teko terus malah ditakok-takokno terus to nggih. Malah dadi terkenal niku nggih. Lha betul lagi. Lek mestine kudu teko kok gak teko-teko malah dadi terkenal. Tapi wis biasa mawon lah, kaya teko lah iso gak iso teko ya wis gak apa-apa ora usah gelo ngoten lho. Dilem ya ora apa-apa, gak dilem ya ora apa-apa ngoten. Posisine kaya wong ngoten niku wau. Ya didelok ya ben wong kadar ora kenal ae. Gak didelok ya ora apa-apa, didelok ya kono. Jadi akhirnya mungkin sakit apa? Ketika mungkin dia diperlakukan hina, dia tidak merasa sakit. Wala limadalaitihi ta'aman, dia tidak punya ta'man, tidak punya rasa hina sedikit pun. Karena apa? Dia berada di sebelah manapun, dia selalu dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak ada yang lebih mulia di dalam kehidupan ini kecuali Allah Subhanahu wa taala. Gitu nggih. Mas yo nun sewu niki cara gawe contoh nggih, niki gawe contoh liya. Nek wong apa wis kenal karo sing duwe omah. Kenal karo sing duwe omah. Lah sing duwe omah pas gawe pesta besar-besaran. Wis pestane pokoke luar biasa lah. Sing tamu VIP niku pun teng pinggir panggung kabeh. Kamu sing terkenal niku pinggir kamu. Nah, piyambake delalah oleh nggon lungguh niku teng mburi teng pojok sing ora anu. Tapi justru sing duwe omah niku malah nyanding teng piyambake. Mesti duwe omah ya nyamar pisan. Mergo seluruh hal wis diserahno ning panitia, sing duwe gawe itu malah delik. Nah, terus jejeri kanca akrab jejer golek konangan wong akeh malah repot. Cah, ndah, wis ngene iki wis. Ning ngawur tukang parkir kene wis juagungan legeni. Ya ina wae wong jejere tukang parkir. Tapi malah akrab karo sing duwe omah. Lha iki lha wis gak ngrasa ina wae. Mas yo panggonan jagongane ning tukang parkir, tapi krana dijejeri karo sing duwe pesta niku, mosok ngrasa ina. Lagi boten. Santai mawon wis, biasa. Malah lek perlu ndelik, becak ketara. Iku lek ero lek iku sing kancane sing duwe omah apa du salaman malah kesel, malah lek perlu golek mawon piyambake. Niku. Lek mun dadi ngoten niku fakina idin tatazakka nafsuhu. Ketika orang diletakkan pada posisi yang paling rendah tidak merasa rendah, ketika diletakkan posisi yang tertinggi di mata manusia juga tidak merasa lebih tinggi, tetap podo-podo, maka disitulah namanya nafsunya sudah bersih. Itu namanya qad aflaha man tazakka. Orang yang benar-benar bejo mampu membersihkan nafsunya. Wa yastaniru binuril ikhlas qalbuhu. Ketika posisi sudah begitu, maka di dalam hatinya akan menyinar cahaya keikhlasan. Kalau sudah begitu,
wa yanalur min rabbih a'la darajatil khususiyah. Justru ketika dia mampu menekan niku wow, perasaan hina ketika dalam posisi hina, justru dia mendapatkan posisi khusus, derajat khusus dari Allah Subhanahu wa taala. Nah niku ngoten. Ya ana wong kenal khusus karo sing di omah nggih, jenenge dipethuki teng awar tukang parkir, ya mbake tidak merasa gelo malah beneran. Justru begitu itu dia mendapatkan perhatian khusus dari yang punya rumah. Ngoten. Lah perlu suatu saat dikai handphone ya mbake. Terus gue seneng adoh kono ya gampang aku tak hubungi ya. Akhirnya wong liya ora ro ndak ero dhisik. Lho posisi khusus kok ya. Ya senajan penampilan lahirnya ya edal-edel, kaose biasa, celanane ya ora lec biasa, sandalan japit, numpak sepeda ontel ngoten. Tapi dikai handphone karo bos ya. Sewaktu-waktu enek program apa, proyek apa diduduno dhisik malah. Mana pun kaget lah enek wong ketoke sarunge ngepir, klambine gak tau disetrika, kupluke abang nyadam, edal-edel guyu ngoten tiba elek arep enek peristiwa apa roh dhisik. Mergo niku piyambake wis ada derajat khususiyah. Dia mendapatkan posisi khusus karena oleh latihan ikhlas sejak awal. Wa yasulu ala awfari nasibin minal mahabbah al haqiqiyah. Nah, dari situlah dia nanti akan mendapatkan bagian yang sempurna, bagian yang sempurna, yaitu mendapatkan rasa mahabbah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena napa? Nah, mahabbah yang sempurna niku nalika wis gak enek sing ikut campur. Nek jek enek sing melok campur jenenge urung sempurna mahabbah. Manten teng kuwadi ya seneng, tapi jek didelok wong akeh ngoten iki urung sempurna. Manten sing sempurna senenge tenan wis ning jero kamar wong loro tok ora enek liyane. Gitu nggih. Di saat itu maka dia diposisikan tidak seperti di kuadi di jero kamar sembarang klambine dicoploki kabeh kok. Nggih. Tadi yang di kuadi itu menjadi baju kebesaran. Gitu nggih, nganggo kuluk, nganggo blangkon, nganggo keris macam-macam. Nalika teng kuadi niku lho nggih. Bungsu ning jero kamar malah dicoploki kabeh. Karena makomnya sudah makom khususiyah seperti itu, maka justru saat itu akan tertuang mahabbah yang sejati antara Allah dan kawulane, antara kawulane dan Allah. Akhirnya dia mendapatkan radhiyallahu anhu wa radu'an. Allah ridho kepada dia dan dia ridho kepada Allah. Maka kalau sudah begitu, dia akan dipersilahkan oleh Allah. Silahkan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wis ngono golek-golek nggon dhewe ngono lah, ora usah formalitas normal, ora usah undangan macam-macam. Golek nggon dhewe kono wis. Nek perlu mlebu kamarku kono ning rajamku ya kena. Nek perlu ngoten. Lha wis dipersilahkan kok nggih. Karena apa? Ketika dia masuk itu benar-benar sudah enggak ada pretensi macam-macam. Dia kenal bukan karena jabatannya, dia kenal bukan karena milik apa-apanya, dia juga tidak mengharapkan surganya, pancen dhek akrab. Wis kan wonge kuwi pancen dhek gelem ora krana wonge, ora enek tujuan liya-liya. Dia menghadap Allah bukan karena apa-apa, ora pengen ganjarane, ora pengen nekam pengalame makhluke, gak kepengin wis pokoke butuhe Allah. Di saat itulah maka dia akan mendapatkan bagian yang sempurna dari kecintaan dan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Wonten setunggalipun komentar malih saking Syekh Abu Thalib. Syekh Abu Thalib Al-Makki terus dawuh wau. Wa mata dzalla fi nafsi wa tadha 'inda nafsi falam yajid lidullati ta'man wa la lidu'ati hisan faqad sarra dhullu wa tawaddu kaunahu wa hadza la yakrahu dhamma minal khalqi liwujudi naqsi fi nafsihi wa la yuhibbul madha minhum li faqdil qadri wal manzilati fi nafsihi fa saratid dhullah wa du'a sifatan lahu la tufariquhu lazimatan luzumaz zabalati lizubbar. Nek wong niku pun latihan khumul, latihan niku wau nyamar niku wau nggih sampai wis gak sing ngreken. Sampai pada dirinya itu terjadi posisi yang hina. Sampai dia benar-benar asor, tawaduk sing benar-benar tawaduk, maka dia asor tidak merasa asor, dia hina tidak merasa hina. Maka ya
kehinaan dan keasoran itulah yang menjadi sifat dan keberadaan dia. Akhirnya malah dia menjadi eksis seperti itu. Mboten maknane. Wis ngono kuwi modele, mboten terusan. Jadi wis akhire wong ya wis maklum, wis ora usah kathik rena-rena, mbok kathik gawe kursi apik-apik, wong kuwi wis jarno lho. Malah ngoten akhire. Wong wis dadi penggaweane, wis dadi sifate. Nah, sampai akhirnya keasoran kehinaan itu memunculkan sikap apa? Dia tidak pernah merasa sengit ketika makhluk maido. Jadi paido ya ora jengkel, mergo pancen nyoto-nyoto ndek duwe kekurangan. Ndek dilem ya ora melek, karena dhek gak merasa duwe apa-apa. Lho, akhirnya cuek. Nah, omong sakniki napa jenenge? Cuek, ngoten. Karena dia merasa tidak punya derajat, tidak punya kedudukan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ngoten? Namun kaya ngoten niku. Wa rupama fakhara bihima li adamin nazar ila naqsihima. Fa hadhi wilayatun azimah lahu min rabbih qad wallahu ala nafsi wa malakahu alaiha faqahara bi izzi. Wa hadha maqamun mahmudun mahbub wa ba'dahu maqamul mukasyafat bi asraril ghuyub. Kesimpulannya, lek piyambake sampun meletakkan bahwa hina itu milik saya, kemuliaan milik Allah. Langsung posisinya jelas, hina milik saya, kemuliaan milik Allah. Maka di saat itu dia justru lebih bangga ketika dia benar-benar hilang dari peredaran perhitungan manusia. Tapi dia hanya benar-benar menghitung bahwa saya ini makhluk Allah. Loh, di saat itu malah kadang-kadang oleh Allah diserai sembarang kali. Moro metu karomahe, moro wong dunggulei, moro ndeke diparingi rahasia-rahasiane Allah. Maka banyak kegaiban-kegaiban yang asalnya menjadi simpanan Allah, dia diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena dia sudah tidak punya kepentingan macam-macam. Tidak pernah mengkhianati titipane Allah Subhanahu wa taala. Niku wong ikhlas. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi pitulung dening Allah saged saestu-estu dados tiyang ingkang ikhlas bener-bener dados kawulanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang mukhlisina, tiyang ingkang boten gadah kepentingan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Moga kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka ala sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yafina wa huwa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa saddidna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika min syarri kulli man bi yadihi al-khairu kulluhu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.